silaturahim di Mas Agus Surya Narindra. Sing pasane kata Dimas Pandalas nika. Oh Mas nggih Dimas Pandalas. Danang Pandalas. Danang Pandalas. Iki mboten dugi nggih. Mboten dugi Danang Pandalas. Tepang nggih Mas Danang. Mboten. Oh dereng anu nggih. Daleme sebelah Gua Selarong. Nggih, Selarong. Oh, Gua Selarong. Anu terapingan. Nggih, terapi pasane kata. Terapi ini. Manembah nih dari pas derekan Habib 2 nih. Nah, kalau Dalu diparingi keris kalih kan Mbak Baji. Oh kan Mbak Baji, alhamdulillah. Warongkonipun mangke kerisipun Kalau ora mboten kula kersa diparingi sing wonten. Oh ngoten. Iya. Mangke napa